Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak lenggah riyin nggih. Mangke ngadeg kalem mawon. Sepindah malih jawab salam kula ingkang kompak, ingkang semangat. Pun ngantuk napa dereng? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah. Liridallah wa li syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil ahad al fardis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Syahadatan takunu sababan na'imil mu'abbad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. An-nabiyyul mufaddalul musyarriful muayyad. Wa huwa hamidun wa mahmudun wa ahmadun wa muhammadun sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ma raka'a raki'u wa sajada. Amma ba'd. Matur nuwun ustazah, barakallah. Ahibbal kurama wal ajilla ingkang kula hormati nunjih kula mulyakaken dumateng sedaya tokoh agama, sedaya tokoh masyarakat. Wabil khusus sedaya kiai, sedaya ibu nyai, asatid wal ustadzah, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh, ingkang kula suwun barokah ilmunipun, ingkang kula cadhong barokah doanipun, ugi ingkang kula suwun tambahing pangestunipun. Kita doakan sedaya ustadz, sedaya kiai, ibu nyai dan ustadzah, mugi-mugi pinaringan sehat wal afiyah. Amin Allahumma. Ingkang kula hormati dumateng Kepala Desa Maribaya, panjenenganipun Bapak Andi Mijaya atau yang mewakili. Ugi mboten ketilaran dumateng panjenenganipun Bapak Haji Ali Imamuddin selaku takmir masjid. Panjenenganipun Bapak Ustadz Hasan Bisri, panjenenganipun Bapak Ustadz Sunaryo, Bapak Ustadz Sukaryo, Bapak Ustadz Zainal Abidin, Bapak Ustadz Waryadi, Bapak Ustadz Tasori selaku Kepala TPQ MNU Nurul Huda beserta Dewan Guru Asatid wal Ustadzah TPQ MNU Nurul Huda. Ingkang kula hormati sedaya panitia penyelenggara pengajian umum wisuda khatmil Quran yang ke-13 TPQ MNU Nurul Huda Desa Maribaya dengan tema, ngapunten pecine rodok nunduk sitik mas nggih, pecine nggih ngene lagi pan macak kowe. Nah nggih. Mencetak generasi Qurani yang berakhlakul karimah,
yang dihadiri oleh Ustazah Ufti Adenda Aulia Aksi Indosiar Kedaluarsa. Alhamdulillah boten asing kula kalih Maribaya, jenengan nggih boten asing kalih kula. Karena beberapa waktu lalu nggih kula nate sowan teng mriki, acara hajatan nggih kula nate teng mriki, cuman sudah terlalu lama kita tidak berjumpa. Akhirnya jenengan wau rodok pangkling. Suwe ora ketemu pisan kok selak. Oh. Tak kira moni ayumboran kok. Tiba selak lemu. Ora apa-apa, wong disit rikalane kula teng Maribaya kan bobote si 40 kilo. Saniki 80 kilo. 2 kali lipat dewek niki ya Allah. Melu NU pancen nikmat ngalor ngidul. Mergo kakean berkat niki nggih kula wangsul kok ketoke diparingi berkat apa mboten Pak Ustaz? Boten, kula mboten nyuwun cuman barangkali wonten ya diusahna mawon. Sallu ala Nabi Muhammad. Ingkang kula hormati dumateng grup Hadroh, grup rebana saking Desa Maribaya. Namanya grup Hadroh napa? Babul Mahabbah yang luar biasa, kita doakan moga-moga tambah eksis, tambah laris. Inyong krungu jare wingi Syawal jadwalnya sampai 90 ya Mas. Sedina koncernya sampai ping 3 kayak nginung obat. Sing terpenting mugi-mugi besok pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sedaya wali santri putra maupun santri putri, alhamdulillah kita tidak kembaran tapi ton baju kita senada niki nggih. Ungu-ungu ya Allah. Tepuk tangan dulu buat wali santrinya niki Masya Allah. Donatur utama kesempatan malam ini. Tepuk tangannya kurang meriah. Mugi-mugi wali santri rezekine tambah kata. Saged damel bolak-balik ziarah Mekah Madinah. Pungkasanipun saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Sedaya sing rawuh teng mriki insyaallah rezekine tambah barokah. Allahumma barik lana fi arzaqina. Ora kompak nemen. Wonten sing amin, wonten sing Allah. Sing bener sing pundi? Amin, iki lagi ndonga nggih. Sing amin niku pas. Nek sing Allah nggih mboten salah. Sing penting ayo moni amin bareng-bareng. Mugi-mugi doa kula panjenengan dalu menika dipun ijabah kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Allahumma barik lana fi arzaqina wa barik lana fi ma'ishatina wa barik lana fi buyutina wa barik lana fi a'marina wa barik lana fi umurina. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ajsadana wa sallim amwalana min bala'i dunya wa adabil akhirah. Allahumma ubat-ubat. Amin kok kayong ya Allah, ora kompak men amin. Bisa masak ya bisa kliwet. Allahumma kitra-kitri. Suki sawah, suki pari, suki bebek, suki meri, suki santri, suki rezeki. Mugi-mugi ya Allah sedaya masyarakat Maribaya besok pada bisa mangkat. Jawab dewek. Mangkat kaji Allahumma. Jamaah haji sampun teng Mekah. Saking Madinah, alhamdulillah sekarang kloter pertama kemarin sudah sampai Mekah. Insya Allah ini semua yang hadir berkesempatan nggih saged tawaf mengelilingi Ka'bah. Mugi-mugi saged sa'i di Safa dan Marwah. Insya Allah nggih diberi kesempatan wukuf tenggene Arafah.
insyaallah saged derek lempar jumroh, insyaallah saged mabit teng Mina Musdalifah. Amin Allahumma labbaik Allah. Masya Allah, moga-moga dadi doa. Labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak innal wan ni'mata lak wal mulka lak. Pengen kaji kabeh wis ana duit. Wong sing ana duite be kadang ya Allah kudu nenggoni dhisit nggih Bu nggih sampai 20 tahun sedangkan daftare umure wis 70 tahun. Berarti mangkate umur pira? 95 Bu mangkat mari ngendi kuwe. Ya Allah, mugi-mugi sedaya digampilaken. Amin Allahumma. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, jalisin jalisat, nahdin nahdiyat rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kula panjenengan saged sesarengan lenggahan sareng dalam rangka pados ilmune Gusti Allah. Niki kula alhamdulillah saged dugi mriki. Seneng napa mboten? Jenengan dugi mriki awit jam pinten, Bapak? Jam 8 pun dugi teng mriki. Ngenteni apa? Mugi-mugi sing denteni mbektoni manfaat. Allahumma. Delalah cuacane dipun paringi terang boten udan. Alhamdulillah. Tapi nek udan teng Maribaya mriki menawi Jawa niku ngantos banjir boten? Banjir boten? Aman nggih. Maribaya mriki nek Jawa Ageng pun aman nggih. Mugi-mugi aman terus. Kula niku akhir-akhir niki banyak berinteraksi, banyak sowan teng daerah terdampak bencana. Salah satunya kemarin kula sowan teng daerah Pemalang Inggil, jenenge Desa Celekatakan. Desa napa, Bu? Unik pancen. Ini dekat dengan daerah Penakir yang kemarin banjir bandang 7 jembatan di desa tersebut putus. Di daerah sampingnya Desa Celekatakan itu orang-orang pada curhat sama saya. Ustazah pripun? Masyarakat Celekatakan menawi dalu pas keleresan Jawohe Ageng niku mboten wantun sareng. Ora wani turu. Cikening apa, Bu? Wedi barangkali ditinggal turu tangi-tangi wis beda alam. Bukan ujuk-ujuk kena banjir bandang, tanah bergerak ataupun longsor. Dine masyarakat mriki setiap bengi lek udane gede ora wani turu. Beda karo wong Maribaya. Oh pada bae. Lek masyarakat mriki insyaallah nggih Bu nggih, semakin bengi udane selak gede turune selak. Temenan. Mugi-mugi desane mriki dilindungi kali Gusti Allah, terhindar dari segala musibah dan bencana. Allahumma adfa'annal ghala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal zalazila wal mihan ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha khassah wa an buldanil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana innaka antas sami'ud du'a. Bareng-bareng Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin Allahumma. Grup hadro pun siap dereng? Siap nggih. Niki hadrowe bayaran napa sumbangan? Ayo nderek salawatan sareng sing saged derek moni kula suwun. Nggih, jenengan semangat monine kula nggih semangat ceramahe. Oke begitu? Oke Besti? Oke guys. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. Masya Allah.
يا رفيع شان عطفة يا جيرة يا أوهي الجود والكرم يا Halo. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa darati, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami
saya. Maklum nggih Bu nggih, jenengan mawon sing mboten matur be kembrojos kringete nggih napa mboten? Apa malih sing nganggo tenaga dalam, mohon maaf nggih. Ustaz-ustazah muga-muga rezekine tambah lancar. Ya Allah, alhamdulillah. Untung kayak pasti bisa gidik-gidik. Ya Allah, alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki wonten lare-lare kang sampun diwisuda. Masya Allah. Kelas berapa ini rata-rata? Kelas berapa, Dok? Ada yang kelas 5, ada yang kelas 6. Kita ini menaruh harapan besar kepada mereka. Mudah-mudahan jadi generasi yang jujur. Amin. Jadi generasi yang unggul. Jadi generasi yang berakhlakul karimah. Insya Allah niki anak-anak besok bisa mengangkat derajat orang tuanya. Insya Allah. Ini lagi berproses. Tolong didukung nggih, Bu nggih. Wonten kalih. Wonten pinten? Wonten kalih modele menungsa sing ora pernah ngerasa puas, rakus, kurang, ana sing terus ana sing bae, kurang. Lho miki nang kene bae kok diterus nang kana terus kok dibae. Pada bae, enggak apa-apa nggih, Bu nggih. Kurang terus, kurang bae. Jadi wonten kalih modele wong sing rakus, sing nggak pernah puas. Sijine rakus sing diperbolehkan, sijine rakus sing tidak diperbolehkan. Oh, berarti rakus niku ana rakus sing oleh, ana rakus sing ora oleh. Apa rakus sing ora oleh? Inggih menika talibud dunya. Rakuse wong golek dunya sampai kelalen karo sembayange, sampai kelalen karo ngajine. Sing dipikiri kur dunyane tok. Jare lagu niku menine ngeten. Dunia melulu monio teror-eroret ya. Ndek kemringet bareng, guys, nggih. Mugi-mugi keringete luntur kayake ya gembrojos kayake dosane juga luntur kabeh amin Allahumma. Bedake juga luntur. Moni teroret bareng kali kula. Dunia melulu. Harta melulu. Hingga kehidupan akhirat terlupakan. Keterusan. Akhirat melulu, ibadah melulu, dunia terlupa, hidupnya merana, dapatkan dunia akhirat bersama-sama. Allahumma. Ya Allah, Bu, Ibu, ambut gawe terus sampai sembayangnya ora dilakoni, ngajine ora dilakoni, babar blas ya salah. Nggih mboten? Sembayang terus, ngaji terus, ora gelem nyambut gawe ya. Makane kudune sing seimbang. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Cari dunia seperti halnya kita akan hidup selamanya. Tapi jangan lupakan akhirat seperti halnya kita akan mati besok. Dunia akhirat seimbang, dongane dikabul. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin Allahumma. Siji kowe sing ora oleh. Kedua, rakus sing diperbolehkan. Napa? Talibul ilmi. Rakuse wong golek ilmu. Sebab ilmu semakin digolet, ilmu semakin dicari, maka kita semakin merasa. Jebule nyonge si Oon. Oon niku bahasa Cina. Bahasa maribayane Oon niku napa, Pak? Nyaine ado-ado sing trayeman selawi maring meneh kudu goblok-goblok gitu. Tak perhalu. Jadi ilmu niku semakin dicari, maka kita semakin merasa ternyata kita ilmunya belum seberapa. Pengetahuan kita masih jauh dari sempurna. Mohon maaf. Jadi ini menawi neko ana wong nembe duwe ilmu secuil bewis tentang petenteng. Oleh mlaku wis orang lingkup ora apa. Maju mundur, maju mundur.
sombong. Ih, sama orang goblok gak level. Padahal orang itu semakin berilmu, dia semakin merasa bodoh. Oh, ternyata saya ini belum tahu, ternyata ini saya belum paham. Berarti kudune aku terus golek ilmu sing luwih akeh ben nyong luwih ngerti akeh maning. Nggih napa mboten? Mohon maaf. Jadi ilmu niku semakin dicari, semakin kurangnya itu banyak, semakin kita merasa masih bodoh. Jangan sombong dengan ilmu. Karena kadang nuwun sewu sing dititipi ilmu. Niku kapan mawon lek badhe dicabut ilmune kali Gusti Allah saged napa mboten? Saged. Gawe bae jenengan tabrakan gagar otak ilmune ilang kabeh. Makanya aja sombong niku sedaya namung titipane Gusti. Aja dume pinter banjur do keminter. Aja dume sugih banjur do semugi. Aja tumeh ayu banjur do kemayu iling tuamu kempot peot ora. Lho kowe ngerti. Iku sedaya namung titipan saking Gusti. Dan ini anak-anak sedang berproses. Wong berproses niku payah, susah. Supaya apa? Niki derajatnya dhuwur di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kula umpamakan ngeten. Wonten buah kelapa. Wonten buah kelapa. Wonten buah kelapa. Wonten buah Boten nyopon, kula wis ngrepoti niki gawe iki pasanginan apa njaluk ora. Boten usah ngompor-ngompori sampean. Kula cuma arep cerita wonten buah jeruk. Wonten buah kelapa. Buah kelapa niku yo sedurunge regane larang, prosesnya panjang. Pertama, dijatuhkan dulu dari pohonnya. Lara mesti. Lara ora? Ya bu mana takoni kelapane lara apa ora? Ya kayaknya wong tiba ya mestine lara nggih mboten? Ditibakna saking dhuwur mengisor debut. Bar niku kira-kira perjalanan dan perjuangan buah kelapa wis pragat apa isi berlanjut? Dapakna kowe. Pacali. Pa. Badi pacali wis apa durung? Dagingnya disigari. Gar. Bar dagingnya disigari wis pragat napa dereng? Tapakna maning. Badi parut. Ya Allah. Badi peres. Godhog, bluduk, sing waune santene warnane napa? Putih. Berubah dari kecoklatan bahkan sampai mengering dan menghitam, menghasilkan makanan yang sangat enak rasanya, harum baunya, mahal harganya. Jenenge masakan rendang. Nggih mboten? Regane larang sebab prosesnya panjang. Coba kalau buah kelapa tidak mau berproses, ora gelem ditibakna, ora gelem dipacar, ora gelem disigar, ora gelem diparut, ora gelem diperes, ora gelem digodok, maka apa yang terjadi? Maka buah kelapa hanya membusuk di tangkainya sendiri. Sampai-sampai batoknya niku krowak, banyune kopong, ora tiba-tiba dedol payu napa mboten? Jenenge napa? Kluthung. Cara mriki napa? Dalam? Oh. Cara nyong kluthung. Cara sampean pada baik. Cumplung. Ora nana regane sebab boten purun berproses. Maka wong-wong sing ora gelem belajar, ora gelem berproses, laka regane kaya cumplung. Niki
Niki sekolah TPQ, mangke dilanjut teng madrasah, lanjut pondok pesantren, lanjut S1, S2, S3 sampai dadi profesor. Niki dalam rangka eben ora dadi sampah masyarakat. Berproses niki Bu. Akan nuwun sewu, dukung niki. Sekolah TPQ sing wayahe dongene turu, pun mangkat ngaji, nggih mboten? Sing dongane ndeleng TV main game apa meneh bocah saiki dolanane pan mangan dolanane. Bar mangan dolanane. Pan turu ngelonine. Tangi turu sing digolet. Wong mamane ya pada olah. Angel kandhanine kok manene be pada. Niki lagi berproses. Adik-adik sing semangat, nggih, supaya harganya jenengan mahal di hadapan Allah, tidak hanya mahal di hadapan manusia. Ayatnya nopo? Genah, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek wis pinter ojo keblinger, aja sombong. Bocah saiki adabe ya Allah, nuwun sewu. Al adab faqal ilmi. Adab niku di atas ilmu. Ngapunten. Masalah adab iki kula selalu kemutan banget kali ngendikane dawuhe almarhum almahfurlah Romo Yai Maimun Zubair. Beliau dimakamkan di Makla. Kemarin ketika dibuka kuburnya ternyata jasadnya masih utuh. Apa yang beliau dawuhkan kepada kita para santri? Beliau pernah mengatakan begini, yuk melu bareng karo nyong. Nyong direwangi ya Bu. Bapakne melu nggih Pak? Siap napa mboten? Yo moni ora kabeh. Wis den jajan apa dur? Ora kabeh. Wong pinter. Kuwe bener. Ora kabeh. Wong bener. Kuwe pinter. Tapi daripada dadi wong pinter sing ora bener luwih apik dadi wong bener senajan ora pati pinter. Ulangi, senajan ora pati pinter syukur-syukur wonge pinter wonge bener paling parah wis ora pinter ora bener. Wong kaya kowe kalap apane? Ulangi. Ora kabeh wong pinter kowe. Ora kabeh wong bener kowe. Tapi daripada dadi wong pinter sing ora luwi apik dadi wong bener senajan ora patia. Kenapa? Sebab ya Allah minterna wong bener luwi gampang daripada benerna wong. Betul guys? Betul? Minterna wong bener niku luwi gampang tinimbang benerna wong. Aja salah kon jenengan salah pahamnya wis nanya tak goblok wis penting jujurnya. Kalau bisa dua-duanya kenapa harus pilih salah satunya? Kan mau luwi apik dadi wong pinter iya, bener iya. Muncul pertanyaan, si anak wong pinter iya, bener juga iya. Wonten sinten? Menika Imam Syafi'i, pendiri madhab Syafi'iyah sing kula panjenengan derekaken. Bu, ibu, nah ora kompak, dalem ngono ya, ulang. Bu, ibu, papane, sampene si urip om, Pak, bapak, wis lumayanan wis. Daripada nang Indramayu takoni Pak Nun.
Nang kene ta dalem alhamdulillah. Halo. Pangapunten. Imam Syafi'i kenal nggih? Madhabe sing kula jenengan derekaken. Jenengan melune Imam Syafi'i apa Imam Samsudin? Imam Syafi'i niku luar biasa Ibu Bapak. Beliau itu 7 tahun hafal Quran, 10 tahun hafal kitab Muwatta. Apakah kitab Muwatta inggih menika kumpulan hadis sebelum ada Sahih Bukhari. Sing paling sahih beliau hafal. Quran apal, kitab Muwatta juga apal. Senajan pintere luar biasa tapi adab maring gurune pentol. Imam Syafi'i gurune siapa? Imam Malik. Biyen niku wong pan berguru karo Imam Malik seleksine ketat Ibu Bapak. Kudu sing ilmune seluas samudra. Bahkan saking ketate sing pada berguru maring Imam Malik niku wong tua-tua. Tapi ternyata meskipun Imam Syafi'i usianya masih belia, masih muda, beliau lolos bisa nderek dadi muridnya Imam Malik. Sampai-sampai saking barokah ilmunya Imam Syafi'i, beliau umur 14 tahun sudah bisa memberikan fatwa. Hebat. Meskipun pintere luar biasa, Imam Syafi'i maring gurune ora kurang ajar. Ketika arep belajar karo Imam Malik, beliau wis mulai menghatamkan kitab yang akan dibicarakan oleh gurunya. Dipelajarin disit, oh gurune nyong besok panerangna masalah kiye. Nyong berarti kudu hatamna kitab kiye disit, ben besok dicocokna pemahamane nyong pas apa ora karo pemahame gurune nyong. Tiba tong. Ke calon kiai kiye. Melasi nemen ya Allah ke klambine klopot temen kaya kae. Ke manene ndi? Mane? Manene kelalen iki. Masyaallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut apa mboten? Wis pan jam 11 sesi semangat. Iya wis ke sampai jam pirang ngajine? Jam 3. Oke, jenengan sampai jam 3 teng mriki mawon nggih. Nyong tak balik kok. Ya. Iya, Bu. Jago nggak, Bu? Mantipe. Lemon adine. Mantipe. Sallu ala Nabi Muhammad. Imam Syafi'i niku masyaallah adabe maring gurune luar biasa. Saking hebatnya adabe Imam Syafi'i ketika lagi bahas kitab, lagi berguru dengan gurunya Imam Malik, buka kitabnya niku secuil-cuil. Orang wani banter-banter, wedi mangke menawine kok bukane srek mengkok mengganggu konsentrasi gurune Imam Malik. Satu persatu dibuka, Masya Allah. Baru kan kita lihat ada bocah saniki, nuwun sewu. Biyen dikalane kula jenengan tasih alit. Panggenane guru ustad, tempat duduknya ustadnya be ora wani kula panjenengan niku lenggahi. Nggih napa mboten? Ora wani. Bahkan maring ustadz salaman ya Allah, ora wani niku nglangkai disit, mlaku disit mesti nang burine oli salaman diwolak-walik cropot. Senajan tangane ustadzae mambu bawang. Tetep diambung nyuwun barokah ustad. Nuwun sewu, zaman saniki Bu, bocah kok sampai ora diajari babagan adab, bahkan maring wong tuane dhewek pada kurang ajar. Adik sudah sholat belum? Kamu nanya. Kurang ajar. Maring gurune ketemu ya Allah nenggene mall apa nenggene pantai. Halo bro, ringan diri kak. Ajar banget. Nuwun sewu, kita perbaiki adab-adab anak kita dimulai dari rumah. Bapak, ibu, suami, istri harus mencontohkan anaknya tentang kasih sayang. Kenapa? Karena sekarang banyak anak-anak sing pada gelut karo kanca-kancane pada tawuran gara-gara dia biasa melihat kekerasan di rumahnya sendiri. Bapak ibunya senengnya pada tukaran jotos-jotosan. Wah. Oh anaknya cukup seneng jotos-jotosan nang gene sekolahan. Diomongi karo gurune, sampai kenapa suka jotos sama temannya sendiri? Iya, soalnya kalau di rumah bapak saya jotos, ibu saya jotos balik. Jadi saya suka jotos-jotosan. Lebih parah mali mangke lek wis geng-gengan motor nuwun sewu, sangat pada tawur-tawuran. Berasal dari apa yang biasa dia dilihat di rumah. Ngapunten, tanamkan kasih sayang. Bapak Ibu kudu saling menjaga. Cinta panjenengan. Nggih, Ibu cinta kali Bapak. Cinta. Embu kowe kok temenan apa ora? Sing sebelah mriki. Ibu cinta kali Bapak.
Cinta. Bapak cinta kali ibu? Ora. Di kasus ya wong lanang kene ya. Ibu cinta kali bapak cinta kali ora. Endi mau wonge? Saya sepindah malih, jajal tak cek. Bu, ibu cinta kali bapak. Insya Allah. Pak, Pak, Pak. Kolak temennya ini. Pangapunten, nyong tak kayak kita nang panggung tok. Kalem, kalem. Kadang nasing takon kayak bapak, ya wah bojone rantek nang omah juga nyemi bae. Boten Pak, kalau ngeten iki nang panggung tok, kari nang omah ya. Ora sejen, kalau nang omah ya Lembu Sutra. Karena ini yang menjadikan suami saya tidak bisa hidup tanpa saya. Salam ala Nabi Muhammad. Pangapunten jajal kalau tak takoni maning bapak niki telingna, Bu. Telingna ke bojone sampe sing ngomong ora kayak mau. Pak. Cinta kali Ibu. Ajek ternyata. Gengsi ya, Bu. Ya Allah, pangapunten. Melasi temen wong wadon kene ya. Turu maning, Bu. Ibu cinta kali bapak. Ternyata cintaku bertepuk sebelah. Seorang raja pasti dalam memutuskan persoalan. Rakala karo April ki. Salam ala Nabi Muhammad. Bu, mumpung ke sing diundang nyaine wadon. Sampeyan tak belani nggih. Iya karuan nyai wadon. Mumpung sing diundang nyai wadon. Nyong salah. Mumpung sing diundang penceramahe wadon. Ya Allah. Rumil nemen. Nyai wadon. Ya kan berarti ora salah, nggih mboten? Mumpung sing diundang mubalighae wadon. Kula tak mewakili suara hati seorang wadon. Tolong ketika saya bicara tentang ini, mangke grup wadon-wadon moni betul nggih. Nyong direwangi. Nggih. Moni betul nggih. Sing semangat endeke pada sadar. Kau itu sangat berharga, guys. Nggih. Pak. Yo. Pangapunten kula tak derek matur. Siap nggih moni betul. Sing jenenge sunah Rasul niku ora cuma pas malam Jumat tok. Pating lek-lek kayak gue sih. Sing kompak betul ya gue. Ulang. Sing jenenge sunah Rasul niku ora cuma pas malam Jumat tok. Membahagiakan hati istri juga termasuk sunnahnya Kanjeng Nabi. Sering memberikan hadiah kepada istri juga selalu dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Bu, khususnya kudu emping-emping. Nuwun sewu, jenengan lek bapake nyambet damel kondure betot cangkingan, seneng napa mboten? Tapi sering apa ora? Melasin. Oke Pak, ringo kena suara hati istri-istrimu nuwun sewu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap tindakan tong pundi mawon mesti kondure betot cangkingan damel istrine Sayyidah Aisyah. Wis betul-betul bae. Cangking
sakingan damel Sayyidah Aisyah istrine Kanjeng Nabi. Sampai suatu ketika Nabi kesupen, boten beto jajan, mungkin karena sing sadean pun sami kondur atau mungkin dukolah Kanjeng Nabi lalen apa primen. Sampai akhirnya Kanjeng Nabi niku ngide lah, daripada kula wangsul mboten bekto napa-napa ya wis lah sewontene mawon, wontene watu ya tak wade kresek. Aturaken kali istrine Sayyidah Aisyah. Assalamualaikum. Nah, ayu-ayu budek kayak kufa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kondur enteng Nabi. C. Betul nopo? Buka dewek. Setelah dibuka ternyata wow, isinya waktu. Apa reaksi Sayyidah Aisyah ketika diberikan sebongkah batu oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW? Maka beliau mengatakan, Masya Allah, meskipun ini hanya sebongkah batu, tapi ini menandakan bahwa dimanapun kau berada, engkau selalu ingat bahwa di rumah ada yang senantiasa setia menunggumu, ialah aku, istrimu. Hehehe, Aisyah. Hari Markonah ya sejun maning. Misal bapane nyambut gawe biasa balik gawa cilok, gawa cimol, gawa cireng. Suatu ketika sing dodol wis pada balik, laka sing dodol cimol, laka sing dodol cireng, laka sing dodol cilok. Ada dheweke ngide, nyong pernah krungu nyaine ngomong jare Nabi Muhammad be pernah ngaturna anu ya watu. Ya wis lah, anane watu tak bakal nabe karo Markonah watune. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, balik Pak. Iya. Gawa apa Pak? Watu. Kira-kira apa yang terjadi? Waduh kan jeblok. Patah kena, balangena, samplong. Nah, iya kayak gue Bu. Wong wadon kene kayak gue Pak. Oh ya berarti bapaknya bikin jawabannya salah. Pantesan bapaknya mikir takoni Pak, bapak cinta karo ibu. Ora. Model lebih kayak sing dadi nang omah kur tukaran, be didelengi karo anake, dicontoh karo kancane senenge kur kekerasan tok. Tidak ada rasa kasih sayang. Nuwun sewu. Jadi ini didoakan generasi-generasi ini mudah-mudahan tidak hanya sekedar jadi anak yang pintar, tapi insya Allah bisa jadi anak yang benar, berakhlakul karimah. Amin, Allahumma amin, amin ya robbal alamin. Bocah cilik-cilik jejer larik sandangane resik tumindae cik bocah cilik jejer marik sandangane resik. Batik Sholli wa sallim daiman. Ayo moni bareng. Sholli wa sallim daiman ala wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Sholli wa sallim daiman ala Sholli wa sallim daiman ala wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Lelo lelo lelo
sholli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Adik-adik, Masya Allah, pinter anak ya. Ini luar biasa loh Bu, anteng banget. Tepuk tangan dulu buat yang di wisuda dong. Hebat. Habis belajar Quran lanjut madrasah nggih. Belajar Qurannya niki bacanya sudah bagus-bagus bacaannya niki Bu. Masya Allah. Ustadz Debi ayu men glowing temen kayak ya Allah. Semangat ya Ustadzah. Kasih pada perawan Ustadzah. Perawan Bu. Calon mantu Allahumma. Iki bayangkan wis belajar Quran jenengan sebagai wong tua sing panen ganjaran. Nggih mboten? Quran niku ya Allah, lek diwaca dadekna nentremna atine kula panjenengan. Wau qoriahe nggih swantene saya sanget niku nggih. Saya napa mboten? Jenengan saged ngoten niku. Luar biasa, Quran niku lek dibaca, apa manis sing baca anake dewek Bu? Ya Allah, nentremna ati. Bahkan riyin mawon sahabat Umar niku sakderenge mlebet Islam. Beliau itu masuk Islam gara-gara krungu bacaan Quran loh. Suatu ketika sahabat Umar niku sakderenge mlebu Islam ngomong karo sahabat sing liyane, ndi umai Muhammad? Kenapa golek Nabi Muhammad? Nyompan mateni. Antak pateni Nabi Muhammad. Orang ngomong Nabi Muhammad tok bahkan. Antak pateni Muhammad kangge pedangku. Dijawab kali sahabat sing liyane, sampean pan mateni Nabi Muhammad deleng ke. Sedulur wadone sampean nggih wis mlebu Islam. Ada ditiliki nang omahe jajal nemblu Islam temenanan apa ora? Ternyata sedulure niku lagi baca Quran surah Toha. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Kok dalam sih? Ini lagi maca Quran Toha dalam. Wong mari bayana sing arane Toha. Toha. Lagi maca Quran surah Toha. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Toha dalam. Allah Karim. Di Tohane maka tapora. Oh Tohane lagi turun. Oh ini Allah di dalam. Nggih, ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Balik takoni, mau nyaine sih ngaji apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Krungu sedulur wadone maca Quran surah Toha, akhirnya diparani, maca apa sampean? Quran. Gemene, aja, kamu dalam keadaan kotor, kamu belum keadaan suci, gak usah kau sentuh mushaf ini. Ora, apa sing tak baca cara bahasanya kayak mushaf habis ben sampean gampang bayangannya. Apa sing mbok baca? Quran. Direbut sahabat Umar baca Toha ma anzalna 'alaikal Qur'an litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Sesungguhnya Allah itu turunkan Quran tidak untuk membuat saya susah. Tapi Quran ini sebagai peringatan bagi orang-orang yang takut. Barang krungu ana wong maca surat Toha dipindoni maca dewek diresapi artine akhirnya dheweke ngendikan dater nyong maring Muhammad. Kenapa? Sampai pan mateni nabine kula Nabi Muhammad. Mboten, kula badhe ikrar, kula badhe mlebet Islam. Berkat mendengar ayat-ayat suci Quran, lantunan ayat-ayat suci Quran, wong sing atine keras. Sahabat Umar iku kan riyen atine keras banget. Sing atine keras mawon wong kafir krungu wong maca Quran mbek grentes. Kula jenengan sing awit ceprot wis Islam, gal setiap Jumat diwacane Yasin, kok kelakuane si kaya kue. Quran. Sing ngajari siapa? Ustadz mriki. Awit sing AA, bayangkan AA. Bebe, bocah cilik kadang kan jajan terus, mambu gorengan. Nggih mboten?
mambu cilok kan kepenak Ustadz kayak ayo enak temen ya. Nyong ya pengen tuku tapi ya izin. Aku dewek izin pantitip yang aku jaluk Dubai. Akhirnya cuma menghirup aroma dari mulut suci itu. Baba, tata. Wis kayak bocah cilik jenengan kan wis sudah gede-gede. Disit kan lagi dilebok nama yang tepek ini si cilik-cilik gimana mboten? Produksi umbelnya masih sangat aktif. Bayangkan kayak ustadz-ustadzah Masya Allah. Ya waktunya pulang, ayo sama-sama kita baris, kita salaman sama ustadzah ya. Banukan sekelas bocah 18, siji serobot, siji serepet, siji seruput. Balik koroli bayaran malah oleh. Niki ikhlasnya luar biasa loh Bu. Padahal ngapunten. Bocah 18, bocah 16 dalam satu kelas niku angel apa mboten ngature niku. Oh jenengan mawon sing anake loro nggal dina tukaran bae. Apa maning niki ngatur bocah 16 tapi sabar padahal niku ngajari Quran kewajibannya wong tua lorone cuman karena jenengan punya keterbatasan akhirnya menitipkan kepada lembaga yang kompeten. Sudah didiklat, sudah dididik cara baca seperti ini seperti apa. Saya sadar diri barangkali tak warenyong panjang pendeknya salah keliru kok sampai gede maca Qurannya salah terus. Akhirnya dititipkan sama ustadz-ustadzah. Senajan balik-balik kakek umbel nang tangane. Tapi rezekinya barokah. Gimana? Sampai pada tuku kuat, tuku skincare ya kuwe sih. Glowing, bahkan saking barokahe, jangan ora kerasa tuku klambi, ujuk-ujuk kok klambine wis akeh nemen pating cerantel nang lemari. Nggih mboten? Tahun kies batike warna coklat, kudunge warna coklat, ndoroke ireng. Tahun wingi warna apa? Biru. Tahun wingine maning. Wingine maning. Ora kerasa tuku, tapi kok ternyata loh, kok is pating jejer nang lemari, niku sing jenenge barokah. Tidak terlihat wujudnya, tapi bisa dirasakan kehadirannya. Dan jenengan ketika ngajar niku inget dawuh Mbah Yai Maimun Zubair. Nek ngajar niku jenengan ikhlas. Ketika ada anak yang dirasa kayak aduh kayak kok angel temen dikandani ya, mesti kan tidak dipungkiri mesti anak sing kaya kowe. Itu bisa jadi anak itulah besok yang akan menarik tangan panjenengan mlebet wonten swargane Gusti Allah njlametna panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Maka nuwun sewu sing eman karo ustadz. Nggih, sing eman karo ustadzahe. Sebab ini berjuang untuk anak-anak panjenengan. Keringat beliau bercucuran demi anak-anak jenengan bisa pada maca Quran. Jenengan boten saged maringi napa-napa paling boten panjenengan paringi doa setiap hari. Setiap waktu sholat jenengan doakan ya Allah mudah-mudahan ustadz-ustadzah sing pada ngajari anake kula diparingi kesehatan, diparingi panjang umur, diparingi rezeki ingkang barokah, keturunan ingkang solih lan solihah. Amin Allahumma. Aja dadi wong mali murid sing ora tahu diri. Nggih, sing kudu emping-emping. Halo. Aja dadi wali murid sing orang tahu diri, tidak tahu diri. Muride niki wis diajari luar biasa, anaknya jenengan wis pada bisa ngaji maca Quran. Sekali-kali nek gurune duwe salah nyentak anaknya jenengan gara-gara makhroje salah, langsung tutur maring bokene. Ijen karo gurune. Guru sapa? Meneke. Riyin kula sekolah disentak karo ustadz sampai nganggo penggaris ke drijine kula. Pak. Abang, kula tutur maring ibu, "Bu, kula disentak. Astone kula niku dipathak, bahkan disabet nganggo penggaris sing dawa niku." Kula matur ngoten niku kali ibu tutur, ibune kula napa reaksine? Salah dewek. Bar maghrib dongane ngaji malah nonton TV. Bae, sing disalahna malah nyongi. Akhirnya ibune kula maring toko sarung paringaken sarungnya maring ustadz kula, "Dad, makasih wis nempeleng anake nyong. Wis nyabet anake. Wis bisa makasih sampean waras apa ora?" Waras. Maksudnya nyong kayak kiedet, ari sing nyabet nyong, kayak bocah kan bakal minggat maring dimbunya orang hati. Kayak karena sing nyabet sampean, dadine bocahnya orang minggat malah murojaah tambah semangat. Sebagai tanda terima kasihku ini, kuberikan sarung atlas untukmu. Mudah-mudahan bermanfaat. Mien. Nyong kanda mien. Mien.
Hari saiki jajal bocah disentak sitik kira-kira jenengan maring toko sarung apa maring polsek. Wis ayayane sampinane lebu njaya. Ya. Niki luar biasa ya Allah, Masya Allah, mudah-mudahan terus diberikan kesehatan istiqomah, amin Allahumma. Ya Allah, Bu. Bencana itu tidak hanya banjir bandang, Pak. Bencana itu tidak hanya gunung meletus. Salah satu bencana nggih menika. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Gusti Allah niku mboten jabut ilmu langsung saking menungsane, tapi carane Allah jabut ilmu dengan cara mewafatkan para ulama. Maka wafatnya para ulama adalah bencana besar bagi kita semua. Setahun, 5 tahun, 10 tahun belum tentu ada gantinya. Yang kapasitas ilmunya persis, sing istiqomahnya persis. Gini apa mboten? Dongakna ustad-ustadzah panjang umur gitu. Sakit meneruskan perjuangan orang-orang ulama dulu, perjuangan Kanjeng Nabi. Sehingga anak-anak yang jenengan dadi wong sing sukses kabeh ahli ilmu, ahli Quran, ahli salat. Amin Allahumma. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wis jam pira? Jam 10. Ke Indonesia bagian endi ki ya? Jam 10. Bagian Maribaya. Iya wis. Berarti ke Indonesia bagian Maribaya jam 10 berarti ya. Tengah rolas, ora kerasa banget ya Allah. Ibu bapak sing teng mriki, Masya Allah, jenengan muga-muga paringi rezekine sing lancar, sing halal nggih. Saged nyekolahna anak-anake sampai pada dadi profesor. Amin. Ya Allah. Terus bapak-bapak nih kayak adik-adik coba lihat. Wong tuane jenengan ibu bapak perjuangannya luar biasa supaya jenengan kowe dadi wong sing sukses. Ibu melahirkan taruhannya antara hidup dan lahiran entah normal entah sesar lara kabeh. Nyong wis pernah loro-lorone. Normal pernah. Dibelek pernah. Ternyata lara kabeh. Saking larane bojone nyong ora tega kabeh. Ya Allah, aku tidak tega melihatmu kesakitan, Dek. Ora tega, meteng maning. Bayangkan perjuangan ibumu, adik-adik semua. Masya Allah, ketika melahirkan taruhannya antara hidup dan mati. Lagi kontraksi, mati kita teman, mati. Larane kayak mati kita teman. Barang hilang, so urip maning. Mati maning. So, urip maning. Gini apa boten? Ya Allah, wong lanang yang bu karuan bisa apa orang rasakna sakit kayak gue, Pak? Pak? Lo ngodok ya kemburi. Masya Allah, pangapunten. Perjuangannya luar biasa. Dereng malih ketika menyusui. Sijine lecet ganti sijine. Sijine melu lecet ganti sing lecet go nusuni maneh. Gini apa mboten? Ketika ngasuh toddler usia 1 tahun. Ya Allah, ngalor ngidul ngetan ngulon dikandani angel men bapane kur. Perjuangan. Bapakmu juga berjuang adik-adik. Nuwun sewu, bapak-bapak niki luar biasa. Hidupnya itu hanya untuk bekerja. Las kedeleng nawajai kayak. Atau neta kayak pikirannya ruwet temen kayak. Hidupnya hanya untuk bekerja. Ya Allah, sampai-sampai wingi viral anak kereta api niku Bu tabrakan. Sampai-sampai anak sing melurkan statement, ya wis berarti solusinya primen wong lanang sing dadan lemburi. Sebab wong lanang kuwi ketabrak kereta orang mempan. Wong lanang niku luar biasa. Uripe kurgo kerja. Nek lagi kesel ora bisa cerita maring sapa-sapa. Beda karo dewek wong wadon kesel sithik, jengkel sithik. Golek gawe status WA, sedesa ngerti kabeh. Wong lanang pan cerita maring sapa makane jenengan aja maido rikalane wong lanang doyan mancing. Pangapunten, kayak untuk melepaskan kepenatannya selama ini.
Ketika mancing sangut duit 2.000 kena nggo tuku kopi. Be utang disit wong kopine be 5.000. Kurang 3.000. Jebule kok Masya Allah nggo parkire, oh nemu duit 10.000 ya wis kayak kena nggo tuku mie ayam balik wareg turu. Wong lanang niku ya Allah, si penting mangan mie ayam wareg turu praga. Bar kowe tangi ganyami maning, mancing maning, tuku mie ayam maning, turu maning. Uripe kur nggo kerja sirah nggo sikil-sikil nggo mlaku. Perjuangane. Dudul es teh ya ora isin. Pas lagi wayahe pengajian umum kula salut karo bapak-bapak sing dodol es teh. Padahal udane gede tetep nawarke dagangane. Es teh. Es teh yuk. Ngerti es teh apa ngomong es jeruk. Es teh. Tak sing tuku es teh. Es teh ora. Es teh ora. Saking lah kasih tuku. Mumpun saya pan balik ya kukur ganyami tok. Bayangkan. Bahkan kula salut karo sing jaga sound system kula salut. Ludi. Arom batin. Suwe temen si ceramah. Belum ngerti nyumpan bayaran denteni bojone kok. Masuk bang main drenge teko. Suwe temen sih. Luar biasa Bu. Ini loh, cari uang halal ngoten niku. Sampai dilawani karo ya meskipun anggo klambi ireng ae kowe pokekan ae kowe. Karo udut palpul ora apa-apa. Nyong balik oleh duitnya halal kena nggo makani anak bojo sing mlebu barang-barangnya barang sing halal, sing adem dudu duit panas, kersane gampang lakoni ibadah marang Gusti Allah. Tepuk tangan untuk sound systemnya dong, Masya Allah. Tak dongakna, mudah-mudahan sound systemnya tambah larang. Amin. Salah maning kok tambah laris. Allahumma ya Allah, ini semangat Pak panjenengan. Lihat. Tapi ketika nuwun sewu, sakitnya melahirkan, sakitnya menyusui, sakitnya merawat, sakitnya pados arto sampai panas kepanasan, hujan kehujanan, tidak ada apa-apanya dibandingkan sakitnya disentak karo anake. Betul? iPhone 17 oma. Motor air oma. Sakitnya tuh di sini. Sakit melahirkan gak ada apa-apanya dibanding anak yang sudah kita lahirkan, sudah kita rawat, sudah kita didik dengan sempurna, tapi ternyata menyakiti hati kita sebagai orang tua. Sakitnya luar biasa. Lara nemen gue. Gimana? Makanya nuwun sewu. Wonten sing tanglet kali Imam Syafi'i. Syekh, napa? Syekh, napa? Syekh. Insya Allah. Apakah boleh seorang anak mendebat orang tuanya? Beliau mengatakan tidak boleh meskipun hanya mendebat sendalnya. Sing tidak bagian tubuh mawon boten angsal didebat. Saiki pertanyaan nek anak durhaka, wong tua durhaka si anak apa ora, Bu? Iku karepe dhewek nemen lakak. Ya anak, wong tua durhaka ke sapa sing ora maringi hak-hake anak. Napa hake anak? Dipilihkan ibu yang baik. Kemudian dipilihkan nama yang baik ketika diajari tentang Al-Quran. Jenengan ternyata bisane nuntut anak tok, anaknya durhaka. Jangan wis maringi tiga-tiga niku napa dere. Niki terjadi di zamannya sahabat Umar. Ada bapak-bapak yang bawa anaknya yang durhaka kepada sahabat Umar, Amirul Mukminin tolong diomongi anaknya durhaka. Ditakoni karo sahabat Umar, sampean durhaka nak kondisi nyotak takon maring sampean. Turunnya nyong ngomong nyong durhaka apa ora, nyong tak takon monggo sampean jawab. Apakah ada hak-hak anak yang harus dipenuhi oleh orang tuanya? Ada berapa? 3 tadi yang saya katakan. 1, pilihkan ibu yang baik. 2, pilihkan nama yang baik. 3, ajarkan Al-Quran. Sesungguhnya 3-tiganya saya tidak dapat dari orang tua saya, Amirul Mukminin. Saya punya ibu agamanya Majusi. Majusi niku wong sing nyembah geni. 2, saya dinamai Jual, kumbang kelapa. Bahasa nenek wereng. Ngarani anak jenenge wereng. Lembing. Oh ya anak gue. Anak lembing. Namani bocah kok lembing.
namanya bocah pereng. Ketiga, saya tidak pernah diajari babakan Quran, babar. Yes. Diundang wong tua mau, wong lanang sing gawa anake jari durhaka, diundang karo Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Menek menek. Sampeyan ora usah rundek nyong Quran tok lagi acting menek ek ora muni sampeyan pun menek ora. Rundek menyo kenapa ki nyusan apa ki? Menek sampeyan. Primen. Wis diomongi anake nyong sing durhaka kowe sik sedurunge sampean ngomong anake sampean durhaka, sampean wis durhaka disit sebagai wong tua. Sebab napa? Boten maringi hak-hake panjenengan sebagai wong tua maring anake panjenengan. Do you understand? Oke. Jadi matur nuwun sanget, mugi-mugi napa ingkang kula sampaikan wonten manfaate nggih nggih. Mangke kondur ilmune nambah, derajate nambah di hadapan Allah Subhanahu wa taala dadi wong sing iman, dadi wong sing alim. Amin. Ya rabbal alamin. Matur nuwun sanget, mugi-mugi manfaat. Matur nuwun grup hadro nggih. Suwun sanget nggih. Suwun. Suwun. Oh barke oleh berkat nggih. Luar biasa. Suwun wali santri dan juga seluruh masyarakat Maribaya dan sekitarnya kula pamit undur diri dan kula ngaturaken pangapunten ingkang sekatah-katahipun bilih wiwit wau jam 10:30 kurang saya berbicara di sini banyak yang menyinggung hati dan perasaan panjenengan. Mohon diikhlaskan nggih. Dimaafkan nggih. Dadah. Dadah nding ngino. Tangannya diangkat, dadah. Tangannya diangkat, Om, diangkat. Keleknya tembung. Akhirul kalam ditutup doa penutup yang akan disampaikan oleh Romo Yai. Kalau semoga akan ampun kondurum ini saat ini pun ditutup doa penutup. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.